Bisa jadi aku ngomong di persane penonton kok banget. Cukup rasane. Biasane kowe ngono kuwi kowe anakku nek ora tanggung jawab, sing tanggung jawab sapa? Mungkin Cesti Sura ben temancep nang wetengku. Ikhlas, ora ikhlas napa? Ikhlas. Mengke temancep. Ayo. Yo, musik ora bar menyat kok. Ngantos atus lho, Pak. Menengo. Rasa kon hati-hati. Yo. Lho, kae Pak, wis arep tekan kene, tangane boro guru murid kae. Mudhar mana, Pak? Baijo. Terus sembrono ta? Baijo. Waduh. Coba kok ngene arek. Kok sampe naik dhewe tekan kene kaya ngopo? Kok nyangking Cesti Sular nggo ngopo? Ayo langsung arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh sepados nyempeng Bagong. Lah aku entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni. Karo wong ngene kok tok ladeni. Demen kewirangan kok tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Lha kuwi mbangun desa. Nanging Bagong tak kula belum wonten ing Kaliwangan. Adreng to kowe? Nggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nartok Pidana wakile aku. Iku ra dikudani ngene iki. Wong sikile dheke becik nyantol sikilku kok. Sing darane gondoli aku. Sikile ping gubet, sikile kan ngene. Piye? Ampun sampeyan tok ning kula yo nderek. Piye? Ana sing makili loro, gareng karo aku dadi jole Bagong. Pak. Sumber Jawata, Bagong, Petruk gareng ora ngulungake bapakmu, ora menake bapakmu supaya nembah karo Bathara Guru. Apa ing katon Cesti Sura bakal nubar dusun pringatus dina iki. Sabar kok. Colke aku nek ngamoni wis ora wedi ora sapa-sapa. Colke. Songgo sabar colke yo iki ora kowe, ha? Manungsa lan dandanmu. Nek aku antem ora apa-apa. Wis tutu ana. Tutu ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tutu ana. Aku ora apa-apa kok. Sak dulu kowe nutuk aku tak kan bali yo wer. Apa? Ngerti ora sing digawa. Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Dhewe gak semono. Kowe tak omongi lho wong kae Cesti Sura. Agene S, Cis. Kok S? Wong beda banget adoh kuwi tak ndani Cis kok karo S. Ha ya. Kae iku pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani arep pusaka kae. Kowe maju modar tenan, Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kan lucu banget. Moto kok dhewe. Ana ngene meteng mikir bareng. Dadi ora kira ning dhewe matane. Mbok sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar ki ora tanggung jawab. Sing marai Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Ana padha nomor tak kayang wingi-wingi to. Karo bapak yo wani lho. Mangkel aku. Saiki ame ngono wae isane ngomong nek kon temandang. Wis iki. Percaya bapak iki lho. Percaya. Ampun karo tuwun bapak. Pak Bathara Guru nggawa Cesti Sura. Ngene bapak aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange.
Ora kowe. Nek kok bapak beda, mbok menawa padha wae jangan to. Pak. Ngono. Mir. Lho, Pak kok mir to? Pak, Bathara Guru nggawa si es. Cis. Hah? Cis kok si es? Bathara Guru nggawa si Cis. Karo si Trisula. Kenal jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Lu kurang ajar ya. Apa? Sini. Ayo, sini. Sini. Ketiwasan, Mbak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti urusannya dhewe. Nggone nggih Sira Raja. Ngono kuwi mangan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Wis iki dirungokke sithik ora njur bedheki. Pak. Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Ada teh. Aku ora bakal luwih saka kono. Lah salahe. Wis ngene wani karo dewa bocah nek ora ngerti tata krama. Guru iki sapa? Guru iki sesembarang para tita. Ana nganti guru nggawa Cis Trisula. Bangono dhewe. Bener ya, Bro. Mesu. Sing Maria. Wong tuwa kok dicilubang. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Oh ya sembrono ora. Truk. Nek ndumpak mbok wis sik, Truk. Lewara iki ora nang lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa Cis Trisula. Pak. Penyakit. Guru arepe dhewe. Anakku arep ditu karo Cis Trisula iki. Anggepe guru iki pikirane nek ndi? Minggir tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa wae. Budal karo kowe. Seneng. Ini sing aku pas senengane ngono kuwi. Bisa kuwi aku wis ngomong dipersane penapa-penapa banget. Cukup rasane. Biasane kowe ngono kuwi kowe iki anakku, nek ora tanggung jawab, sing tanggung jawab sapa? Minggir. Cis Trisula ben temancep nang wetengku. Ikhlas, ora ikhlas napa? Ayo bener. Mengke temancep. Ayo. Yo, wis iki ora bar menyat kok. Ngantos apes lho, Pak. Menengo. Rasa kon hati-hati. Iya. Lho, Pak, wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murid kae. Mubiar mana, Pak? Iya. Ta terus sembrono ta. Iya. Waduh. Ojo to kok iki arek. Kok sak penake dhewe tekan kene kaya ngopo. Kok nyangking Cis Trisula nggo ngopo? Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh sepados nyempeng Bagong. Lah aku entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni. Karo wong ngene kok tok ladeni. Demen kewirangan kok tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Lha kuwi bangun desa. Nanging Bagong tak kula doyan wonten ing Kaliwangan. Adreng to kowe? Nggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ra dikodani ngene iki. Wong sikile dheke becik nyangkal sikilku kok. Sing darane gondali aku. Sikile ki gubet, sikile kan ngene.
piye? Ampun sampeyan tok ning kula yo nderek. Piye? Ana sing maki loro, gareng karo aku dadi jole Bagong. Pak, malah maju lho. Kaya ono kerupuk entekno. Telung warung kula gagal kabeh, Mas. Aduh. Sesekan. Kuping iki bosok digunakake ngrokok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wo dengkulmu mocot. Ngerti kula citraksi kaya aturan kerupuk entekno. Langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula yo ngoten. Wis entek. Pun Ora turah. mboten. Terus maju mateni Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten tak prayoga. Seret, Mat. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong arti entekke dhewe. Sampeyan ngomong ya ora Petruk demel macet ora. Bener. Maju ora le. Nggih, mboten king tak klungsu nek edu, Mas. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot nek ora apa-apa. Nggih, Ndara Dursasana ya. Cilik-cilik Kurawa cilik-cilik kok undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula mboten ajeng ajri kali sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara. Abot dhewe ya ming kae. Nek kula waliyane aku iso nandangi gone nek bareng kae loro. Wonten jotos. Banting jotos cilik banting bentar. Nek dingenane ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok dibanting. Aku ya gumen. Aku ya manteng lho terus monggo. Langsung dicil, ora apa-apa tak antem jil. Aku disautne lho. Ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki ora aku nek ora mlayu nek ngersane Gorontasena, ora njaluk Sabiyantu Gorontasena kalah kok. Ono iso gelem bantu ditangisi. Apa ora disambat? Apa Gorontasena tegel Karang Kadempel di biyuki batang soto karo soto Kulawa. Ana sing maju ono, sing matur. Ku nek nangis bangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut itu. Setan. Kono mangkat kono.